Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niyatil ila ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qutub jamil maqam al-ghathil azam sultan awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadili. Wa ila hadratil mursyidina marabbi rahina maulana al-habib Muhammad bin Ali bin Hashim. Khususan qutub Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratil masyayikhina ustadzina ma'alimina walidina. Khususan Syekh Darajah Wahid al-Hasaniyah. Wa ila hadratil syekh al-kitab tanbihul ghafilin Syekh Abu Laith Nasr Muhammad Samarqand. Rasulihim wa furu'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'ana bihi bi ulumihi amadana bi asrari. Wa a'ita alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya fi khabarin akhar annahu wa ruwiyatan riwayatake fi khabarin ing dalam hadis akhir kang ya. Apa annahu sunni kanjeng Nabi iku qala dawuh sinten Nabi. Ing dawuh inna dzunuba astune pira-pira dosa wal khotoya lan pira-pira luputan iku cuilat den dadekake apa adzunub wal khotoya. Kula yos kabehane dzunub wal khotoya fi baitin ing dalam omah wahidan kang siji. Wa cuilat den dadekake apa miftahuhu kuncine bait syurbal khamri ing ngombe arak. Yani ngersake sinten Nabi. Ida syariba ing dalem nalikane ngombe sapa wong al khamra ing arak. Futiha mongko dibuka ala nafsi ing atase awak dhewe wong mau. Apa pun khotoya pira-pira lawange keluputan. Kulli hadhihi uskabihane khotoya. Wa ruya an ba'd sahabah radhiyallahu ta'ala anhum annahu stune ba'd sahabah wala dawu sinten ba'd sahabah. Man undai sapane mangku zawwaja. Ngrapikake sapa man karimatahu ing wadon kang den waleni man. Min syaribil khamri sanga wong sing ngombe arak. Baka annama saqa. Mau kaya giring sapa man ha ing karimah ila zina maring zina. Pamanahu utai maknane iki dawuh iku annasyaribul khamri stune wong sing ngombe arak. Iku ida sakara endam nalikan mendem sapa syarib kasura mongko akeh apa kalamu amwane syarib fit talaqi endam tolak. Faqad harumat mongko temen haram alih ing atase syarib apa imraatuhu bojone syarib. Wa huwa halau dari syarib iku la yasuru. Orang romangsani sapa syarib. Wa qalan den dawuhake inna syaribal khamri stune wong sing ngombe arak. Iku syabihun ngemperi bi abadatil authani lawan wong sing padha ibadah berhala. Ya Allah ta'ala karena sunah Allah ta'ala iku sama ngarani sinten Allah al-khamr ing khamr rijsan ing aran rijes. Wa amara lan perintah sinten Allah bil ijtinabi kelawan ngatoi anha sangka rijes. Wa utawi sama al-khamra iku rijsan iku qaulu ta'ala dawa Allah ta'ala rupane rijsum min amali syaitan fajtanibuhu kama qala fajtanibur rijs min al-awsan. Rijsun iku lakon ala min amali syaitani sangka lakone setan. Wajtanibu ngedoya sira kabeh ing rijs. Kama qala kaya yen dawuh sinten Allah wajtanibur rijsa min al-awsan. Ora ing hadis liya den critakake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh dosa-dosa lan kesalahan-kesalahan iku den dadekake ana ing omah siji. Lan kuncine omah iku yaiku ngombe arak. Tegese
wong yen wong iku ngombe arak iku berarti wong iku buka lawange dosa-dosa, buka lawange kesalahan-kesalahan. Mulane ini dawuh sadurunge kenapa kok arak iku disebut sebagai sumber lakon elek ya mergo ibaratnya ngene. Iki mulai dosa-dosa apa wae, lakon-lakon elek apa wae, maksiat apa wae iku dadi siji. Makane ana siji tempat sing isine iku maksiat-maksiat, lakon-lakon elek. Lah, tempat iki iku iso terbuka merga perkara siji, yaiku merga ning kene disebutna ngombe arak. Jadi saumpama ora ngombe arak ya kemungkinan orang nglakoni dosa-dosa liya gampangane. Mergo ngombe arak malah dosane tambah akeh mergo arak iku mau. Sering critakake saking saweneh sahabat panjenengane dawuh, sapa ae wong kang anak wadone jen rapikake karo wong sing ngombe arak, padha karo ngiring anak wadone marang zina. Tegese wong ngombe arak iku yen mendem akeh gunemane ana ing perkara tolak. Dadi kena uga haram wadon iku kanggo dheweke srana ora ngerti. Ya saumpama enek siji wong duwe anak wadon. Anak wadone iki mau dijodohno ning wong lanang sing penggane mendem. Maka ketika dekne menjalani kehidupan pernikahannya, itu sangat-sangat mungkin hubungannya itu adalah hubungan zina. Kenapa kok ngono? Mergo ngene, wong sing terbiasa mendem, iku omongane jelas-jelas nglantur. Jelas-jelas ya sangat kemungkinan banyak ngomong talak. Sehingga ketika dene berhubungan karo istrine, iku ya dikhawatirkan, ya ora dikhawatirkan, ya dikhawatirkan hubungannya dalam artian wis posisi ditalak. Nah. Kenapa ngono? Mergo ngene. Wong sing ngombe arak iku ketika dia ngomong talak ning bojone, sekalipun iku gak sadar, iku talaknya tetap dianggap sah. Jadi ketika kok enek seorang perempuan dijodohno ning wong lanang sing panggane mendem iku ya kudu hati-hati. Mergo ya sangat-sangat mungkin istri iku mau tertalak dalam keadaan wong lanange posisi mendem. Mudine nek pas berhubungan gak nyadar nek wis ditalak, ora roh. Gue masih dikhawatirkan ya mlebune ning zina kan. Wa rawatul ibnu Muttarif an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an wallahu bisab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.